mbok tutuki lho. Jajal. Jajal lah kancane lagi metu wis joget penak-penak awakmu kok iso malah klunuh-klunuh. Mulai sore mau joget terus. Joget kondi lho. Sekali-kali pakai nada, Bro. Oh. Coba nadanya C minor, coba. Wih, C minor. Dagelan toprak kuwi penake metu ya joget nganggo gamelan nyapa kok. Awakmu sing toprak, aku kan orkes. Awakmu orkes kuwi lho. Loh Pak Suyono telepon saya itu karena apa? Nyapa kok percil bengi iki ning kene? Sebabe Pak Suyono kuwi dulurmu. Mergo Pak Suyono wis keluargamu dhewe. Wis dilunasi aja lho. Lara lunas ora mungkin ning kene kok. Pak Suyono karo Bu Yayu. Bu Yayu. Awakmu sing nyeluk rene sapa? Pak Suyono. Nah, aku Bu Yayuke dhewe. Pak Suyono luar biasa. Bu Yayu yo luar biasa malah. Aku mlebu wis dikeki klengkenge Pak Suyono ireng-ireng kowe karo. Aku mlebu mau dikeki salake. Bu Yayu kok duwe salah. Aku mlebu ditawani Mas rokok. Metu telung pak. Rokoke Pak Suyono. Pak Suyono. Aku sak njalukku dituruti karo Bu Yayu. Aku obo apa ae dituruti. Aku njaluk mangan kei sosise Pak Suyono. Sosise Pak Suyono kuwi piye model? Nadanya coba. Ayo, kipotin ini dia. Kita oke nih. Oke, situ ya. Oke, siap. Lagu sing enak. Dadi aja mung apa ki mau? Gendeng apa ki mau? Serampat. Heeh. Iki delok. Nadane Mas. Minor ya. Oh, wedhus cilik. Kalau mayor seberapa mayornya? Oke. G. Oh, ya tukang keyboard tenan apa? Lah, kok malah ngetes kuwi lho. Lah ya ngetes to. Ya kita seberapa kemampuan kita kan harus dites malam hari ini. Oh, berarti kalau tukang keyboard tahu nada. Nyanyine ya penak. Emangnya awakmu ngerti kunci? Ya paham lah. Umpama kuncine lagu Santri Pekok D minor. Kuncine Santri Pekok D minor. Kuncine lagumu dhewe Kangen Suarane A minor. Lah nak kuncine Bojo Galak sabar. Tenan agak sabar, aku yang nglakoni bojoku lho galak era kok. Maksudnya kunci lagu. Ya kunci lagu ya sabar kok. C minor coba. C minor. Gari manis, kurang manis, nambyai kula. Wes ya wes, dong riko mikir sing kuna. Coba naik lagi lah, kurang naik gitu. Coba. Ugana mas. Oh sing ngibet. Gari manis, kurang manis, nambyai kula. Wes ya wes, dong riko mikir sing kuna. Noneh mas, terlalu standar. Mas Percil ini penyanyi profesional. Kudune nadane muda. Lah iki lho pas. Gari Udah noneh, Mas Percil adalah penyanyi profesional. Jadi sing dhuwur. Gari ata iki jadi pedhot negara aku karo Mas aku ngawur karo kowe urung mangane urung bukan anu karo Mas aku. Wes mbok omongne urung mangan iki lho. Lah kemana gedang tok no. Ya kan ngerti. Sing tuan rumah Pak Suyono ngerti. Ya, Bang. Nek dirimu iku termasuk kethek. Wo, kowe ngelokne aku kethek. Kowe berarti apa kowe? Beruk iya. Kok rumah aku ngelokne wong masih tuh ngelokne kethek. Soale iku lho, kewan sing paling ngeyel kan kethek. Awakmu kan kethek. Lho kok iso kethek? Ngeyel. Loh, iki apa kok rumah aku ngethek-ngethekne aku lho. Iki ngomongne sik sadurunge aku nyanyi. Aku nyanyi sing penak iki sadurunge Mas Angga dan Mbak Alfi. Mas Angga, Mbak Alfi. Kita doakan menjadi keluarga sakinah mawaddah lan warahmah. Enggal diparingi putra putri sing soleh solehah, siji wadah aja nganti pecah. Muga-muga tansah barokah yuswane, barokah umure, barokah rezekine lan barokah samumbarange. Muga-muga temanten loro karone iki tansah atut runtut sarwa reruntungan pindha mimi lan mintuna. Wiwit saiki omong ae lho. Aku kapan bicaraku, Bro? Oh, jadi awakmu pengen ngomong. Iyalah. Nek awakmu ngomong aku menang. Iya. Pak Suyono ki acarane luar biasa le. Tadi kalau nggak salah wonten dangdut, niki ketoprak. Pak Suyono sama Bu Yayu iki nyenengne putrane, ngono paham? Muga-muga keluarga dadi sakinah mawaddah lan warahmah, diparingi sehat, barokah. Barokah
kabeh keluargane ya barokah mantene. Ya ora. Siswi tak celokne Pak Purnomo pedhot lho kowe. Masa mbok celok. Lah kan guyang-guyu dhewe kok. Jarene awakmu pengen ngomong, awakmu ngomong aku kon meneng. Kowe nyanyi. Lah kurang nyanyi. Oke, siap. Silakan. Kowe aslimu wong ndi? Hah? Aslimu wong ndi? Aku asline Etan ngono. Etan ndi? Rembang. Kowe asli wilayahku lho, Mas. Wilayahmu kene berarti. Wilayahku kene iki. Kowe Rembang tenan. Rembang aku. Sing ngibat ya kancaku dhewe. Wah, yo kowe gawan iki. Kowe mbiyen wong toprak. Heeh. Kowe biasa melok ngene iki yan. Ya melu butinok kene Bang Jaya. Lho, kowe melok kene. Heeh. Wis karo bengi iki bayaramu ben dibayar butinok. Kok bayar butinok urusane beda. Ya kowe melok kene biyen. Sik to jamane butinok biyen kuwi bayar aku 25 lho, Kang. Kowe gelem ra gelem dok melu butinok. Masa mbok dok kuwi lho. Iki cikal bakal mulai. Kowe isone kaya ngene iki perkarane toprak iki. Kembang Jaya. Nak perlu kowe bengi iki dikai Pak Suyono pira? Dom-domno karo kanca-kancamu kuwi. Lho. Nganu lho Kang, masalahe kuwi anu vario kurang lunas. Nyapa dagelan kok mikir vario, Bro? Aja dipikir donya tok. Pikiran iki awake dhewe iki piye, kemampuanmu iki piye, nyambut gawemu piye karo kanca kowe kaya Pak Suyono keluarga. Kanca ya kanca, dulur ya dulur, sing penting tapi kuwi dhuwit. Lah piye? Lho kuwi dikai lho. Nggih. Yo, wis. Kuwi teko. Wah, iki dulure Pak Suyono teko Kalimantan. Pak Suyono Kalimantan. Kowe ning kene melok sapa? Aku Kowe ning kene melok sapa? melok dirimu. Bose sapa? Tak percil. Kowe ora oleh nyekel dhuwit we kiting tanganmu iku. Pak Suyono. Pak. Masa gak pengen nguncal-nguncali dhewe, Pak? Kowe gelem diuncali bataku, rumasaku. Maju ke depan. Oke. Nyanyi lah kowe emang kowe wong kene. Oke. Berarti nembangmu mesti pena. Coba. Kuwi nyapa lho biyen ngepruk barang kaya saiki dadi ngorjen. Ya ora masalah to, keningkatan. Lah kowe biyen lo ngerek kelir. Ngerek kelir tapi kan sehat. Lho buktine. Iya, ndak nyanyi le. Cak bagus. Oke. Nadane apa? Jaluk. Kuwi mau Apa? Yang lain dong. Oke. Manten lho ngomongin manten apa piye ngono bocah. Boleh. Jane cah Rembang kowe. Lah nyapa? Ya ora apa-apa. Tak Rembang kuwi nggone uyah. Ya layak kowe uripmu asin terus nek legine belas. Uyah tapi kan diwedeni demit. Lah kok iso? Awakmu tak sawuri uyah apa piye? Lho apa masamu aku padane jin apa iblis apa piye kok masamu nembang kok omong ae kok rumasaku. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Nembang lho kok nyapa kok mesti. Dalam melakukan iki Demak. Demak. Oh iya. Demak Kota Wali. Iya. Dalam melakukan apapun kita harus mengawali dengan membaca bismillah. Bismillah. Diakhiri dengan alhamdulillah. Lillah. Uripe ben saya Barokah. Selamat donya Akhirat. Amin Allahumma. Amin. Jamaah rahimakumullah yang berbahagia. Ayo to nyanyi yo, aja anu nadane iki lho. Aku lho mau nyanyi apa? Lagu yos jarene ngene iki nggone anu gene santri. Lagu sing paling anyar sing kulino digawe kadroan. Ya wis. Serat penjajah nguting ora we. Lah, yo nyanyi dhewe. Alah, awakmu kok iso? Nak selawatan senenganmu apa? Aku anu lak seneng aku sing Pak apa iwak bandeng, iwak sepat. Ah, iwak bandeng campur iwak sepat yo dibadhok. Lho, iya piye? Lagune ora yo ngono. Percuma gandeng, tapi ora selawat kuwi lho karepku. Kuwi wis lawas kuwi sing anyar iki. Wis karepku lah. Seret nganu. Kalamun kotimullah. Jaluk nada sik lho. Kuwi lho pas mau. Oh iya. Kalamun kotimullah yumalu sama'u dalilul liqalbi inda jahli wa hairati. Ya. Ketoke kleru ketoke. Bismillahirrahmanirrahim. Alah dungone. Mau rong donga mulane kleru. Bismillahirrahmanirrahim. Alah dungone bocah iki apal ora kok jarene cah Rembang ngono ora apal. Kalamun qadimul yumalu sama'u tanazaha an qawlin wa fi'lin wa niyat
qalbi min kulli da'i wa nuru dalilul li qalbi inda jahli wa hairati jeng jeng jeng. Duel wong loro. Duel ngepruk ndasmu. Maksudnya nyanyi wong loro. Iso aku. Ya. Kawula cilik padha nelongso. Sik, Mas. Garingane, Mas. Aja koplo, Mas. Aja koplo, Mas. Garingane. Ya. Kawula cilik Kaula cilik suwal katut suwale sapa? Lah dalah. Malah takon. Kawula cilik padha nelongso sandang pangan Dikurangi. Lah ya iso ngono lho kok. kaum wanita diperkosa Kaum priya padha disiksa. akeh wong kerja paksa ngorbanake Sanak batin lan Lah sanak batih lan tangga. Oh, sanak batih lan tangga. akeh wong Jawa kang ngatong bondo sebab edan marang bondo. Terus ya. Umpuk nak ketae ku ya ora apal nek aku. Gak apal. Model toprakane. Ya. Purwakanti. Siap. Nak ngarepe an gurine. An. Nak ngarepe o. O. Nak ngarepe o. Kru. Ya gurine nyesuaikan. Ya, terus. Karo dulur jo seneng tukaran Karo tangga jojotos-jotosan. urip ning donya mung sepisan Luwih becik gawe solawatan. urip ning donya jo kakean dosa Yen akeh dosa mlebu neraka. ning neraka mengko diapakno Ning jero kono kowe disiksa. sing nyolongan Ketok tangane sing ngincengan culek matane sing rasan-rasan suwek lambene sing seneng zina pikiran dhewe. Lah kuwi nyapa tekan kono kono. Lah kancane angel aku jawab Lah lho. awakmu mau iso ngono Lah lho. kaya ngono kaya Sing nyolongan kuwi biasane sing nyolong kuwi tangane. ketok tangane sing ngincengan culek matane seneng rasan-rasan suwek lambene sing seneng zina dipikiran gak mentolo aku apa ngomong sing Gak diketok mentolo kuwi. gak mentolo Nak nyolong kuwi apane sing nyolong? diketok tangane Lah nak nginceng sing digo nginceng. culek matane Rasan-rasan. suwek cangkeme sing seneng zina kuwi pikiran oh ibu lho gak iso diketok ngono aneh piye Lah, bu aku lho ra weneng ngomong kok kowe iso ngomong kudungan kuwi lho Mas aku ketok anune cel jarene Mae sapa kae? Mae sapa? Cedhak ono fotonen. Napa kok dipoto lho. Ya maksudnya iki ngene lho, ya lek nembangi nembang. Lah, awakmu Tapi kok- nuwun sewu, lek pone kan aku gak iso. Lek aku iso gak masalah, Bro. Heeh. Lek sing iso-iso wae. Berarti harus Kita itu berkom- kerja sama. Contohnya lek dhuwur obah, ngisor gak obah, itu gak enak. oh, nak dhuwur obah ngisor kudu. Obah Nak ngisor obah dhuwur kudu ngimbangi. Itu yang dinamakan selaras. Contohnya Mbak Manten sama Mas Manten. Heeh. Kuwi lek contohnya lek kowe nuturi manten ya apa? Nah aku nuturi manten kudune manten kuwi iso dadi watu, gragal, krikil lan pasir. Lah campuran sitok coren karo semen kowe. Omonganmu ki sing genah to. Iki nggo sangu manten. Ayo jajal apa? Manten kudune iso dadi watu. Watu. Watu itu adalah kuat ngatur waktu. Wah. Dadi waktu kanggo awake, kanggo bojone, kanggo dulur-dulure, kanggo maratuwa, kanggo wong tuane lan kanggo keluargane. Watu, mari ngono. Kuat ngatur waktu. Watu terus. Terus gragal. Terus? Kudune nak wis omah-omah sing grapyak silaturahmi aja sampe gagal. Dadi petuk sapa ae ya sing grapyak. Petuk tanggane liwat, Guyu. Petuk dulure liwat, guyu petuk kancane liwat, guyu. Petuk sapa ae guyu. Kuwi guyu. Ah. Terus liyane? Yo grapyak ngomong. Lah liyane kuwi. Terus watu, gragal, krikil. Krikil. Aja sampai keri ningkatne skill. Skill semakin diasah,
masa depan akan semakin cerah. Oh, Mas manten. Mas manten karo Mbak manten. Terus mari ngono. Bar kuwi pasir. Pasir. Kudu iso ngepasne apa sing ditaksir. Kudune nak Mbak manten pengen apa-apa kudu kuat ngepasne apa sing ditaksir. Apa pengen iki kudune ngingeti kayane sing lanang pira. Oke, kuwi lak resepmu. Kuwi rabi wis pirang tahun? Aku wis suwe no, Mas. Pira? 15 wulan. Ya sik tas, Bro. Setahun punjul sithik. Contoh kaya aku. Lah nyontoh nek awakmu Prabi Pindho dicontoh. Lah yo liyane kuwi kok diomong nene kene tak bacok cengelmu kowe malah. Aku pisan kanggo selawase. Aku ping pindho karena aku ora tau nglakoni sing iki. Lah iki tak omongi. Contone ya. 5M. Manten kudune nglakoni 5M. apa kuwi? Melumah murep mancep mlebu metu. Gak aku nek kuwi. Melumah murep mancep mlebu metu. Iki engko gak usah mbok omongi ngantene wis melumah murep dhewe. Lambemu lho iki tak omongi tenanan iki resepku iki. Resep kok. Lah timbangane gagal kerikil ge ngatem mbokmu lho. Masa yo manten bukan melumah murep engko ora usah mbok kongkon kok wis melumah dhewe. Iki lak aku nuturi. Melumah murep mancep mlebu metu. Enggak saru iki. Ora. Melumahi manten wedok. Lah ngerti diomongi karo Mas. Manten wedok nek ra melumah yo ora pengen. Aja omong ngono aniku ke jorok kowe utekmu. Jorok piancene wadon. Wis sisi kaya urang kowe ngenakmu telek tok iki. Lah awakmu yo manten wedok baru. Manten wedok iku kudu melumah. Tegese nglumah kuwi manut karo wong lanang. Lak njaluk dhuwit tangane mesti melumah, ora mungkin manten wedok njaluk dhuwit tangane murep. Oh, iki jenenge stroke mlaku ngene lak mangan murep tak omongi. Mergo wong wedok daringan melumah. Lak wis sing wedok melumah, sing lanang murep. Murep kok terus penak kuwi. Ya tak idoni lho. Aku tahu kok. Tak idoni lho iki. Aku ngomong tenan iki. Murep kuwi tegese manten lanang ngrungkepi rumah tangga. Tanggung jawab karo wong lanang ngekeki dhuwit sing lanang melumah, sing wedok melumah, sing lanang murep ngrungkepi rumah tangga ngekeki dhuwit. Nyom, Dik, iki kaya ku sakmene. Plek. Oh, dadi sing wedok melumah kuwi mau nampani sing lanang murep menehi kayane teko wong lanang. Rumah aku melumah murep. Lambemu wis melumah murep mancep kuwi penak. Alah. Mancep itu tegese ngencepne atine sing lanang karo atine sing wedok, itu yang dinandasi namanya cinta, ciuman indah namun tetap abadi. Iya. Mancep nggak perlu diungkek-ungkek aja nganti cepot. Jadi dincepne cintane dadi selawase sampai tuwek melumah murep mancep mlebu. Lah nek wis mancep metu mlebu. Tak rumah aku mlebu kelebokno pikiran sing positif. Lah metune engko lah iki nyapa toh ora usah mbok tekone metune mlebu nglebokne pikiran sing positif aja nganti nglebokne pikiran sing negatif. Dadi keluargane sing ayem-ayem tentrem, paham? Melumah murep mancep mlebu terus metu. Nek wis metu penak. Alah lambemu kok rumah aku iki diomongi tenan. Maksudnya sing metu lho. Metu ki metu nalare manten lanang kuwi nyambut gawe ning ndi? Contone kaya Pak Suwono keluarga. Nyambut gawe ning Kalimantan. Iya. Mulih mau lho nggawa rasokan. Rasokan apa to, Kang? Lho, ember mau ning toilet mau. Kuwi tinggo isa-isa kuwi. Batinku kok cuwilik men aku ya ngono. Tapi kan luar biasa iki jenenge ngrungkepi rumah tangga 5M melumah murep mancep mlebu metu. Jajal gawe iki lak ora percaya. Contone aku pegatan. Ya kuwi dinggo sing apik, sing elek ora usah dinggo. Lah aku sing ngomong sing apik aja nganti gawe sing elek, contone ngono. Ora kaya awakmu. Aduh, kamu itu masa laki-laki kok takut sama perempuan? Au. Now. Masa aku mbok kira wong lanang sing wedi karo wong wedok. Contonen aku le. Contoh apa? Aku lampune karo Pak Suyono, kowe lampune digawe dhuwit Pak Suyono gedene 1 juta. Mbok kene bojomu sapa? Yo langsung tak kekno kabeh umpama 1 juta kok Pak Suyono plek nyoh Dik kayaku bengi iki tak kekno awakmu. Kepala rumah tangga laki-laki akhire dadi kepala dadine kepacul ndasmu tak bengi. Lah saiki umpama awakmu oleh dhuwit teko Pak Suyono gedene 1 juta diwene mak plek awakmu mbok kekno bojomu 10.000. Lah sing 990 dana kenakalan laki-laki. Iki lho, termasuk wong lanang sing LCT. LCT apa kuwi? Lecet. Ora iso. Lha apa mungkin kowe apene tuku rokok njaluk bojo. Yo. Akeh wong stroke iki gara-gara kaya kowe iki Mas. Wong lanang setia, Bos. Setia diengkulmu moncrot kuwi.
Lah piye to? Wong iki mbok kaya aku, wong lanang kudune happy. Happy apa? Bendina kamarku ning dhuwurmu. Isuk-isuk, jogane reget sapunana. Sapa? Aku apa mungkin nyapu? Awakku langsung nyandak sapu ning pojokan etan kaya blek. Iya, Dik. Iya, Sapa ngomong ngono kuwi? Lah awakku. Ndek ingi tok. Ndek iki tok apa? Lah winganane, ndek Minggu. Minggu. Iya. Ya karo minggu kuwi. Lah iya. Lah Minggu apa? Lah setune yo. Bendina. Jangkrik tenan aku rumah sakit. Wah, wadi mbok col ning kene. Ngono kaya nuturi adine. Lho ya maksudke ngene lho, Le. Wong wedok karo wong lanang itu beda. Bedane piye? Sebabe wong wedok nyapa kok wong lanang kok seneng meneng. Sebab turunane Nabi Adam. Dadi Adam meneng. oh Nek wong wedok hawa mangap. Dadi wong wedok kuwi 100 kecap, wong lanang paling sak kecap. Dadi lek wong wedok nyecret. iya. Wis biasa karena turunane hawa. Lah wong wedok Nabi Adam meneng, akhirnya meneng stroke. Tak mongi. Tapi sakne wong lanang lho. Nyapa? Tanggungane kuwi luwih akeh wong lanang. Lah kok iso? Rekosane rekoso wong lanang. Kok iso? Lah wong lanang nyebut gawe rina wengi kaya aku ngene iki. Umpama awan macul bengi ndagel terus esuke kerja apa neh bisnis duwike sing nampani wong wedok. Sirah dienggo sikil-sikil dienggo sirah duwike dikekno wong wedok sing nampani sing ngentekno wong wedok. Rekoso dadi wong lanang. Aku lho sampe nggih lagu. Piye? Piambere wong iki tak mong ya. Nadane D coba. D iki lak iki lak. Re ri re nadane nade D. D minor. Oke. Re ri re ri re ri re ri re. Ra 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 ra. D re ri re ri re ri re ri re ri re. Mayor ra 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 ra. Terus kowe sing anu sing ngendangi. Tang tang tak tang tung tang tung tang tung tang ra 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 Aku apa nyanyi langsung ngendangmu kayak camet. Lah jarene kon ngendangi. Halus sae, Mas. Aku sing nyanyi, ku sing ledeng tak ding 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 tak ding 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 tak ding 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 tung tak ding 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 tak ding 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 ding. Lah yo ngono ding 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 ding. Lah yo ngono tak ding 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 tak ding ding tak ding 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 tak ding dang ding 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 tak ding dang ding ding tak ding ding ding. Sik kowe duwe titit yo coba ngomongnya ning kene. Oh tatit. Jarene. Nggih. Loro ati. Tombo ati. Meneng. Loro ati. Iku 5 perkarane. Kaping 1 ero tangga gelange gedhi. Masuk yo. Kaping 2 diselingkuhi bojo. Kaping 3 sing lanang elek sing wedok ayu. Loro ati. Kaping 4 arep duwe pacar minggat. Tanom-nom biasane. Kaping 5 duwe entek diapusi rondo. Salah sawijine mesti tau ngelakoni. Kudu sing sabar, yen ra sabar stres terus mati. Umpama mau kayak puisi kanggo sing ngrungokno iso. Re ri re ri re ri re ri re ri re
Rungokno Mas manten Mbak manten. Mas manten iling-ilingan. Nak bojomu njaluk apa-apa kowe rong duwe dhuwit semoyo sik. Manten wedok ya ngono lak sing lanang ojrong duwe dhuwit aja tuku sembarang barang. Contohnya ibu-ibu yang di depan itu, wajah-wajah ikhlas yang di depan kuwi ora mungkin dhek ngomongne tangga, paling lak ngomongne karo wong liya. Paling aku ngomong ngene iki. Sebab apa? Bengi iki hadir di pada masyarakat seperti ini. Saya terima kasih untuk Pak Suyono sekeluarga karena sudah mengundang saya di sini. Kalau Pak Suyono nggak ngundang Percil di sini rugi. Bisa rugi sapa? Aku. Lara bayaran, ora bayaran rugi. Ngono wis mbok omongne wong Ora kene bayaran lho. rugi. Ora penak. Lah siapa lho? Ya ora masalah toh. Ya paling tidak kamu di sini itu harus bangga. Bangga ya. Kudune bahagia. Bahagia. Nyambung seduluran karo warga masyarakat Demak. Lah khususnya wis tak kene. sambung seduluran silaturahmi sudah. Apa iya? Lah wis no. Lah ngono sing mbok omongne ket mate ora seduluran, ora persaudaraan, ora piye. Lah lah awake dhewe ngomong dulur tok le ora nek duwike. Gawe bayar bank mekar opo? Masa awakmu apal mekar barang? Ya apal lah. Aku ndek mekar duwe kur yo duwe Masalah. Berarti bendina Kowe ndek apa? nah aku bendina kuwi wis aku dulurku akeh Mas. Oh. Setiap hari kuwi tamu berdatangan masuk pintu saya. Masyaallah. Senin Mekar. Selasa BRI Kur. Rebu Rebo Bang Rebon. Kemis Bang Plecit. mati. Jumat Amarta. Setu Bang Setu. Minggu le. Minggu Prei Mas. Kowe mesti minggat kowe minggu. Iya. Hah? Mesti minggat ning mrene omah. Mulane aku ning omahmu terus njaluk mangan. Layak ora tau mulih. Tapi kan tamuku akeh, dulurku akeh. Tamu akeh apa? Tamu njaluk duit kok. Ku ya gara-gara bojoku koordinator. Layak kowe rumah saku. Iki kan acarane toprak. Mari kene tak unggahne wedok-wedokane. Wih. Enek wedok-wedokane. Enak no. Apa jenenge? Sing anu Mban to, Oh, oh. Taman Sari. Joget ngene. Mari kita tok. Kuwi beda-beda lho Mas jogete. Masa iya? Heeh. Lah piye? Kuwi goyangane beda-beda ning ketoprak Mban kuwi goyangane beda-beda. Goyang luar Enak ya? ono, goyang promosi, goyang luar, goyang dalam. Lah goyang promosi. Goyang promosi ya kaya ledek-ledek biasane. Iya. Kendangan Mas, ding tuk ding tak duk ding tuk tang duk ding tulung tak duk ding. Ayo Mas, kendangane Mas, kendang Mas, kendang. Iki goyangane ketoprak. Ledek kuwi beda. Goyang promosi. Oh. Enyoh. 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 Kowe iki apa? Enyoh. Ya ngono ta. Heeh. Kuwi goyang. Goyang promosi. Lah liyane Goyang luar. luar piye? Kuwi kaya jaman semono sing miralno kae Hah? Inul Darah Tista. Sing piye le? Sing goyange keluar-keluar. Ketok kabeh. Ya. Ayo Mas, rada cepet Mas. Oh. Iya ngono ya le. Apal. Apal kowe. Soale kowe melok kene ya. Heeh. Kuwi goyang Goyang luar, terus goyang. goyang dalam. Ya Mas, rada halus Mas. Za. Ya sing goyang iki le. Mas opo? Sing goyang ndi? Jenenge goyang apa? Dalam. Lah ya ayo Mas. Wah. Wes oba ya le. Aduh. Apa nggone ya kuwi ketok ya? Ya. Kaleh. Oleh. Ku goyang dalam, ketoke njaba tungtak tenang, tapi sing jero loget Mas. Wih, ngono ya? Berarti goyang itu Goyang beda-beda. beda-beda. Berarti lagu apa iso? Yang digoyang-goyang pinggulnya digoyang-goyang asik. Eyol digeol-geol pinggulnya digeol-geol enak. Penari jangal yang bikin asik. Waduh ra iso goblok. Lah piye to? Ngono goyang dalam ora iso joget. Nah, nyanyi. Yang digoyang-goyang pinggulnya digoyang-goyang asik. Takan. Iyol dikeol-keol pinggulnya dikeol-keol enak. Penari janger yang bikin asik
suasana pesta. Penari Janger yang bikin heboh, heboh, suasana gembira. Dangdut, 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 dut, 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 dut. Penak jaman. Dangdut, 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 dut, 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 dut. Berarti nandang kuwi mundur, nak dut maju. Oke, yang digoyang pinggulnya, digoyang-goyang asik. Iyal digeyal pinggulnya, digeyal enak. Penari Janger yang bikin asik di suasana pesta. Penari Janger yang bikin heboh, suasana gembira. Dangdut, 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 dut, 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 dut. Enak yo karek muni dangdut, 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 dut, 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 dut. Asik. Dangdut, dangdut, ya le. Dangdut, dut, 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 dut. Endang, ya le, terus le. Terus. Endang, dut, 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 dut. Monggo daya. Endang. Sesek meneng lambemu. Tak cilik-cilik lo seneng, Pak. Tak cilik-cilik. Konon dangdut gon nus kuwi apa-apa. Nyapa kok iso nggawe nus umi-umi. Lah lambemu dangdut. Lah boyoke aku. Berarti awakmu yo iso ngono lho. Lho lala joget pirane lah kowe joget serampat, jogetmu serampat. Ya, aku sandure serampat swalo. Kayak sandal ta kuwi jenenge. Loh, iya beda-beda. Gerakan itu beda-beda. Iso serampat. Sembak, Kayak aku ngarep mau. Coba. Oke. Mas. Lah mung joget serampat budal no. Tak tulung dangdo. Ayo. Piye? Hah? Nang tulung dangdo. Serampat pekok kowe. Lah piye? Tak tung-tung tok. Aja tak tung-tung tok. Ya mana to? Kene tak tung-tung dangdo. Serampate Mas, berangkatno Mas. Ah, mari kita terus sindene tak tokke. Oke. Golek iya apa? Duwike emang ning ndi? Sok golek duit. Lah mbok gembol ngono lho. Ayo budalno serampat. Mbok simpen apa wi? Apa wi? Joget sik iki lho. Iya joget. Aku sik. Ya. Lan gerak kamu kaya apa bener ora? dina iki
besok ora saiki. Kepiye paman? Aku ana ing Kadipaten Alpamat. Lho, iki Kosik to iki ketoprak apa Kadipaten Nang Alpamat? lambemu kabeh nyeluki lho. Kowe dadi MC kowe. piye Kakang? Yo, nyeluk MC ku yo paling tidak yo ngono kae. Iki dangdut, iki toprak. Oh, iya. Kok pekok. Heeh. Kebiar, kebiur. Adus kowe karo Mas aku. Yayi, Kepiye Kakang? awake dhewe ora mung ijen. Heeh. Ning kene ana ing Kadipaten Endi iki Kakang? gulaku. Kuwi produk bakul gula. Kenalno ya aku Kang Aran Prabu Teh Botol Sosro. Yo, yen ngono jenengku sapa Kakang? Awakmu jenengmu Patih. Diapet. Diapet kuwi nggo tamba masur lho. Bene ora apa-apa to, timbangane ra nek jenenge. Iya Kakang. Ya, ana ing Kadipaten kene ngetokne adine dhewe, bocah sing paling ayu dhewe. Sapa Kakang? Mbuh. Loh, Paling tidak awakmu ya kudune ngerti sapa sing digawa ning kene. Kang Aran Sri Jelidring. Lho, mike ora enek. Iki ngono adikku wedok. Diajeng ya lu gua sing kepenak. Ae dhewe nggih cerita dhewe. Ijo-ijo kadang semangka. Kadang semangka. Sik cangkemmu lho, Kak. Ya, sik to. Iki nembang lho, aku nembang lho. Aku impane koyo dadi ratu lah, aku suwi ra tau dadi ratu aku. Lho aku wis nembang api-api, adikmu iki nembang. Kok iso bengok-bengok karepmu dhewe? Pon Patih, lungguh. nggih Kakang. Iki dapuk opo? Nolat. Tulit kepenak unine. Aja ngesro kowe. Ijo-ijo kadang semangka. Kadang semangka tandur pinggir sungai. Salam sungkem kanggo Bapak Suyono. Tak dongakno panjang umur. Om Latih. Ijo-ijo warnane krupuk. Krupuk ijo rasane legi. Matur nuwun dateng Bu Yayu, pancen Bu Yayu manis sekali. Ijo-ijo Sampai aku lagi kayak iya. Kayak aku. aku Ijo kabeh. kembang tebu kabeh siji. Sugeng dalu para tamu, kula dongakno kathah rejeki. Abang-abang dek gulane aren. Gula aren ning pinggir sawah. Iki dong aku gawe tuwe manten sing dadi manten. Muga sakinah mawaddah warohmah. Sing penggalan katamu sing buri lho gak enak. Kosik. Mbok sing enak dadi temanten sing samawa. Beda. Bedanya apa? Terus. Bedanya kados pundi to, Kak? Ora iso mangkono.
iki ana ing Kadipaten Kendal. Ana ing Derdah banjir bandang. Iki lakon opo Wis to menapa cangkemmu tak antem ngenean kowe malah to aku. Iki dadi toprak, belajar dadi toprak kowe. Piye? Nggonmu jaga ana ing ngarep stasiun. Ayo jawab ora, ayo jawab ora. Inggih ngun inggih Gusti. Anggen kula dados satpam wonten ngajeng stasiun. Beres. Aja melok guyu. Wis beres. Ora ana wong apene wani ana ing kraton Alfamart. Kula kinten boten wonten ingkang badhe damel kisruh dumateng panjenengan napa melih wonten stadion teng mriki kula sampun jagi saben dinten. Monggo, monggo, monggo. Oh, ana tamu. Sinten nggih? Sopo kae? Kudu dijelasno. Bengi iki kudu digenahne sapa to? Kok ana tamu banci? Ya ora apa-apa. Ana ing Kadipaten ora usah umek. Menika sinten Kakang Mas? Nanging menika sinten? Iya. Titen ora dolan kendhongan tak. Loh. Oke. Gusti, Iya. sak menika boten wonten ingkang badhe wantun. Kowe kula dolanan apa kok masak? Enek kancane ngomong tak tok kae. Iki latihan noprak. Nyapa kok iso awakmu? Dang deng tak tok ketuk ding tak dang ding Pak Bambang. Kakang. Loh. Banci jin iblis pripayangan lulu banas mati banyak kacang ijo. Ampun ngaten Gusti, lah menika kembaran kula lho. Loh, kowe kembar kaya jambe sinigar sing sitok seger sing sitok bosok. Jambe bosok. Bosok matamu. Nesu. Sampean Kene wong wedok ayu-ayu ngene kok delokne bosok. Telo Gusti, lah menika sandulan kados kula kebayanganipun sampun kembar jarian kan cantik menika lah kok bosok pripun to? Uwi. Sapa jenengmu lan saka ngendi? Omong ngono. Upama lakon ketoprak wis ngarani, nek kene bawang merah aku mesti bawang putih. Upama cerita legenda, aku Dayang Sumbi, iki Tumang. Lho, nak kuwi ngerti setuju ora? aku. Tumang irol. Rol peran penting dalam lakon Sangkuriang. Kurian. Ora ana tumang ra dadi. Tumang iki sejenis apa? Lho kuwi peran penting. Penting. Nek ana tumang, kuwi lakone ora dadi. Ora dadi. Ngono ya? Ora dadi, kuwi peran penting. Ada Tumang. Enek lakon kuwi mergo enek tumang. Kuwi menangan, Mas. Menang. Tapi yo berperane mati. Mati. Lah Ya ya ora masalah dalam Tapi lakon. gak masalah, Tapi kan kan peran lakon itu penting. Penting. Yo, aku tumang. Munio, ayo ngomong. Munio. Cara tumang. Aku ngomong tumang kok guyu iki. Ya kudune iso Saking senenge lho, saking senenge sampai dadi Tumang. saate mbok jak omong-omongan tumang terus semaur. Tumang. Semaur. Ngomongnya piye? Piye apa? Tumang peran penting dalam lakon. Lah kok jegok? Lah yo jajal. Tumang. Ayo to. Tumang piye apa? Kirek. Seneng we. Gelem. Lho, Wong wedok ayu-ayu diarani kirik kok rumangsa. Lah wedok ayu apa? ayo apa wong ketipu lho ne wajahmu. Lho, lah piantun anu nggone kuncir kene iki lah ya wis ngerti to. Bintang tamu wis dipasang Pak Suyono nanggap ketoprak Kembang Jaya. Kembang Jaya. Bintang tamune sapa ae? Enek Cak Percil. Heeh. Enek Cak Tumbel. Celentem tulisane. Cak Selentem. Enek Proborini. Lah dirimu ra enek. Ora enek gambare no. Lho, ning sebelahe cagak telepon enek fotoku cilik ta Mas. Tulisane piye? Menerima sedot WC.
Kuwi duduk bintang tamu. Mangan raimu koyo sapi teh. Kok masak. Kok Kenalan. Kenalan. Mbok menawa enek sing durung kenal. Oh ngono ya Mas. Ah. Nek awake dhewe iki sebagai seorang seniman, nek kenalan yo tetep nganggo lagu dan budaya. Ya jelas toh. Masa iso? Iso no. Nyanyi? Origine ndi Mas? Oke. Delik. Anu wedhus cilik kae. Minta minor Mas, minor. Minor iki apa? A minor. A minor. AM Mas. Anggur merah. Lho. Minor. Aku AM. Utek urun. Maju. Sak pinten Mas? Nanane nan. Alah aku iso. Saya si percil awak panggung datang kemari menurut panggilan Pak Suyono. Saya si slentem dagelan panggung datang kemari menurut panggilan Anda. Saya si Probo sinden panggung datang kemari menurut panggilan Anda. Ayo Banji. Saya siliti. Silit. Lah kok malah pindho kuwi lho. Mbok sing enak kalimatmu iku mbok sing enak. Jenengku Liti. Jenengmu siapa? Percil. Si Percil. Probo. Si Probo. Selendem. Si Selendem. Lah jenengku Liti. Yuk, aduh, liyane lho Mas, sebutane ngarep. Saya siliti. Ojo diterusno, ojo diterusno. Ayo. Teluan. Celana beda ya? Teluane beda. Saya ki percil tak ki percil lawak panggung datang kemari menurut panggilan Anda. Saya ki slentem dagelan panggung datang kemari menurut panggilan Anda. Jangan. Saya Nyi Probo sinden panggung datang kemari menurut panggilan Anda. Nek wedok nganggo apa Mas? Nyi. Lanang ki. Saya nyiliti. Enggak penak. Hop. Saru. Ambune terus piye lho? Lah jare kon kenalan kok mau sih kleru. Sik to iki umange lho, Pak. Nalane piye to? Ayo. Mbak. Oh, ganti Mbak ya. Lanang apa wedok to jane? Yo wedok to. Ya. Mbak. Saya Mbak Liti. Lah iya Mas. Siliti. Mbak Liti. Mbak Oh, Mbak kabeh ya. Mbak Liti sindana panggung. Datang kemari menurut panggilan Anda. Mas manten, Salam hormat saya. Mbak manten, Salam thank you saya. Buyayu, Saya suka Anda. Pak Suyono. Mana sawerannya? Oreo. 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 Diputar, dicilat, celupi. Oreo. Iki lho carane iki ngene iki. Pak Lurah, si gedek putih. Pak Lurah, tamu kehormatan. Nadane meh padha. Masa mbok gabungno? Kenyenget namanya siapa, rumahmu di mana? Namaku Probo, rumahku Sidoarjo. Asik ala adik yang dua. Namamu siapa, rumahmu di mana? Nama saya Slentem, rumah saya Rembang. Adik tadi kamu makan apa dek? Tadi aku makan mie. Ala Slentem tadi makan apa tam?
saya makan sate. Alah Probo, nyampe jam berapa dek Probo? Tadi sampai sini jam 8. Ade Santem nyampe sini jam berapa dek Santem? Saya nyampe jam 8. Dek Probo, tadi sama siapa dek Probo? Tadi saya sama rombongan. Kamu sama siapa? Juga sama rombongan. Kamu kan? Mas kete kancane. Muring-muring. Ditakoni mbok sing Marah. kasar. Lah wong wis nakoni kene kok aku kok mosok dilewati terus. Jaluk ditakoki. Yo takonono. Adik nyampe sini jam berapa dek? Oke, tadi sampai sini jam 8. Kamu nyampe sini jam berapa? Jam 8. Kamu nyampe dek. Apa? Budek kono njaluk takoni. Ditakoki. Mbok sing fokus lek ditakoni. Mbok sumpah to sing mburi iki ora jelas kok. Ya gak iso wong buktine aku iki. Adik Probo tadi kamu makan apa Probo? Tadi aku makan bakso. Adik kamu selentem tadi makan apa minum apa? Saya tadi makan sate minum soda gembira. Adik kamu makan Apa? Budek kono njaluk budek. Mbok takono Pak Suyono to ora jelas-jelas. Jelas. Alah mbok kowe nek tak takoni ya ora iso. Aku nek kene wis. Adik Probo. Iya. Kamu tadi makan apa? Tadi aku makan bakso. Adik selendem. Iya. Tadi kamu minum apa? Minum soda gembira. Adik. Aku minum es degan sama makan bakso mie ayam enak tenan. Aku tadi nyampe sini jam 9 malam, ketemu Pak Suyono nanti di sana. Aku foto-foto. Iya bener, omonganmu itulah bener. Apa? Lah kene omong ra jelas kok kono pada bawa lho. Yang penting ada jawaban loh. Cepet masalah kowe ning nada kowe ora tengen. Ora padha karo kanca-kancane nada. Minores pira mau? Jreng. He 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 he. Coba orang dulu. 3 2 1. Lah kaya ngono dipamerne aku lho. Lek kene iki penyanyi profesional jebolan KDI. Kontes Dangdut Indonesia. Ketua Dadu Indonesia. Oh jago ketua dadu biasmu. Kodok. Ding tak telu, dang lu ding tak lu, ding tak lu, ding tak lu. Ayo coba ya. Mata mengawasi, telinga mendengarkan. Mendengarkan. Aku yang kono nih. Ya. Deng tak tu, dang tu, deng tak. Ya. Oke. Ya. 3, 2, 1. Oh. Iso. Goblok kowe. Lah nadamu nyapa kok mengisor iki? Lah jalukmu piye? Yo kaya mau kancane ngene munggah-munggah kok piye? Ya 3 jring tung dang tu. Ya. Nah, benar lumayan. Lumayan rada Sing ngawasi. segak-segak deh. Tidak. Deng tak deng dang tu. Ayo. Oke. Oke. Enak ya. Deng tak Rada tu. gatekne. Ayo padha kiri ya. Yo.
Ayo. Au. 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 Kok penak apa? Lah iki mbok obah nek terus. Lah aku keder kaya kena dangdut keder. Tapi sudah bisa loh. Iso lho wis saiki nyanyi wis saiki nyanyi. Wis gak usah musik wis musike aku wis. Wis kowe nyanyi wis akapela. Nanya apa? Oh, Minta nyanyi apa? Lagu. Ini buat Mbak Manten. Mbak Manten. dong. Oh, oke siap. Iya dong, Iya. buat Mbak Manten. Kan saya ini kan di Jawa Timur ini sebagai duta Sakinah, Mas. Oh, ya. Jadi datang ke wilayah Jawa Tengah khususnya wilayah Demak. Saya juga memberikan resep untuk temanten berdua Iya. dengan cara tepuk Sakinah. Siap, Oke. siap. Bisa dicontohi? Mayor, Mas. C mayor. Coba lihat. Oktober bernya apa? Partapim, tralalelo, tung sahur. Masalah. Apa tak kuwi? Lu kesel langsung tung sahur jare. Pak, Kon jarene duta Sakinah. Ini namanya Apa kok anomali, Ya, krek aku sinden kok dikelontok ndase. Ngene iki darane aku malah kaya bogel. lho ra ning ngono. Lah kowe yo ngangel men. Boy, ya kowe iso ngeluwin tok ngene ya. Apa, Mas? Loh, Wah. iki ngono bukan sembarang kepala, Mas. Kok bisa? Iki nek awake dhewe tersesat penunjuk arah. Peta. Peta Ya buta. ampun. Padang-padang iki apa iki? Yo ki alun-alun Demak to, Mas. Iki rene sithik padang cilik iki apa iki? Oh, kuwi. Ha. Kuwi yo daerah anu Mas, Demak kuwi anu depot rumah makan. Rumah ya. makan. Heeh. Lagi pocoke peteng-peteng ngene. Yo kuwi lingkar, jalan lingkar Mas kuwi, Mas. Ning ndi? Yo ki ning kono kopi pangku enak ning kono. Wabimu. Oh ya roh ae kowe. Kowe mari kok kono berarti kowe. Ayo duta Sakinah. Oke. C mayor. Ber Oktober Bernya apa? Berpasangan dawa buntute. iki lho kok iso ngono iki nyapa. Iki lho kok iso nyapa. Nadane piye? Nadane Berpasangan Kowe padha ae kowe. Wawur. Berpasangan. Cang. Oh ngene ya. Oke. Oktober Bernya apa? berpasangan janji kok janji koko saling cinta saling hormat saling jaga saling ridho musyawarah untuk Sakinah. Alah pintere. Iso no kene. Berarti lah nyanyi apa iso. Iso no. Maju. Wes lagune tak anu ya. Oke. Anu tambal ban. Apa? Apa iki lagune apa? Tambahan bar. Tambal bar. Iya. Tuh, ya. Oke. Bisa? Ya wis nyanyi ya. Apa musiknya? Sing ngiringi sapa? Iki Ya melodine Mas kowe. Dewi. Sakake Mas Cemek iki Aku. kesel. Acak. Cek oke. Sing ibot sapa? Kan wedhus cilik. Mas Teguh. Mas Cemek. Oh, Cemek. apa? Cemek iki lho kancaku iku Cemek keprok. Heeh. Mosok lagi ngibot. Iya Lah kuwi. bojone penyanyi ayu Mas. Lho bojomu kok ireng? Nganu mergane biyen kan zaman semono Kebodosan mercon. Ono cerita zaman semono. Alah wong suwi. Jawa. Suwi kowe, berarti lak cerita suwi. Ayo, melodinya siapa? Oke, siap. melodinya? Kamu? Ayo. Oke. Tak sek. Aja sek ngawur. Tak sek tak. Lah ki apa enek kok musik kok Tak ting ding. Tonet tonet. ada sebuah lagu tambal ban.
nyanyi yo. Tang tung tang tak tung tong tang tong tung tok tang tok tang tok tuh tang dedet tok tang tok dedet tang tung tang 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 mari nyanyi. Tang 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 tung tok tung tang tok tung tok tang tok dedet tang dedet tok tang mari nyanyi yo. Tang tak dedet tok tang tok dedet tang dedet tok tang tok dedet tak dedet tang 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 tak tang tang tung tok tang tok tang tok dedet mari nyanyi wobluwak. Tak tutuk tak tutuk tak tutuk tak tutuk tak tutuk tak tutuk tak dak dak dik dak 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 nyanyi Sabar bos. Apa ya enek lho anu penyanyi kok iso dijual. Lah kon layangan joget lho. Lah rambok kode kapan mlebune? Totoret totet totet jajajan totet totet jeng jeng. bengok. Oke siap. Tong bengok. Oh siap. Tang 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 no ding dong tang dong ding dong tang dong ding tang dong ding dong tang dong ding dong tang dong ding tang dong ding dong tang dong ding tang ding ding dong tang dong ding tang dong ding tang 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 nang sing banter goblok tang no ding dong tang dong ding dong tang tang ding dong tang dong ding dong tang dong ding dong tang dong ding dong tang ding dong tang ding tang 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 ding dong tang ding tang woi sebenarnya kok padha karo mercon mau lambemu. Lho jare kon bengok. Aku iki Dadi seniman kerajone enek tanggapan wayah rame duit jutaan wayah sepi bingung golek utangan emak jedar emak jedar emak jedar BRI teko wah iki wayahe bayar angsuran emak jedar emak jedar emak jedar FIF teko utang tok wah iki wayahe bayar cicilan emak jedar emak jedar emak jedar Bang Mekar teko utang ya wah iki wayahe pelunasan emak jedar emak jedar emak jedar Pak Suyono teko Ngapain? wah iki wayahe njaluk saweran enggak boleh iki lho wis iki lho wis to Mas Coba bos. lah lho pengumuman lho umumno ya Mohon perhatiannya, adanya pengumuman. Berita kehilangan. apa wih Telah hilang anak kecil dengan ciri-ciri kaos hitam, rambut hitam, alis hitam, kulit hitam, mata hitam, gigi hitam. Bagi yang menemukan tolong jangan dikembalikan karena ini adalah anak gendruwo. koyok nyapa kok mesti ngono kuwi Mesti kayak lah ya nyapa kon macan koncone enak soalnya kancane dhewe iki sik oke iki aja mong awakmu tok iki koncone nek dagelane oke iki kok dagelane tumpuk udung Pak Suyono anu dagelane Kembang Joyo sapa iya kancane dhewe dulure dhewe to Ayo jenengem sapa? jenengem iku jenengmu Lah iya. sapawek ngono karo iki berarti kok tuplek-plek. Tuplek-plek, Ya ampun. ya lho bareng-bareng kan masa awakmu ora petuk gutil suwe yo Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Lah iki. Loh, kamu takut Kakak? Enggak apa-apa. Isi lo. Oh ya, seperti lu seperti sinar dunia. Tutup ya, tutup ya. tutupi Lah iki sing madangi omah sapa nek iki tak tutup? oh iki termasuk Wong iki lagi Sehat, Mas. alhamdulillah Kabare sehat. Sehat-sehat, Le. Oke.
Sehat. Luar biasa. Alah iya to cawon awake dhewe karo aku. Ya kangen ya biasa to, apa jenenge wong awake dhewe iki ketemu lah. Pisan lha iya akeh iki to. Iki padha-padha to. Dengenane ketemu awake dhewe ning ndi kok ya ora omong-omongan ning kene iki. Ya iya apa kancene jenenge wong jenenge awake dhewe iki paribasan lha iya. Wong suwene iki suwe kok rumah aku. Ayo. Nyapa lho nek suwe. Ning ngarepe ora dia awake dhewe ya dulur ya ora dijak. Ojo do tukaran. Sing tukaran sapa? Wis do kesel. Kesel. Sampean kesel. Kesel. Lu kondo nek kesel. Lho, apa? Alhamdulillah. Ya ampun. Dulur kon sampean pengertian iki lho. Masam, ketoprak iki ketoprake sapa Rumah Sam? Lho. Ketoprake Sampean, lho sampean iki. Aku iki takok. Walah takok Aku ini banter duwe men. golek. Tapi ngene iki lho apike. Dulur suwe ra petuk langsung ngetokno aku. Ah, iki aja kembang joyo ora bakal petuk. ora enak ya ketoprak liyane Suwun iki Mas. ya. Suwun matur suwun. Matur nuwun Mas. Turun le. Tombel. Nah. Siap, matur suwun. Enak. Kulo tak pamit riyen. Kulo tak kedum teng omah liyane. Wah, matur nuwun lho sampean Suwun, Mas. wis pengertian. Tukaran lho Ya iya. Ya ya Mas. Wah, jenenge lho ngiliti. Wah, paling akeh di sini Mas. Iki nggonku sing akeh. Iki ya jelas lek gone dhewe-dhewe ya gone dhewe-dhewe. Ketok kandel amplopku. Mas, Ya, Bang. temu piro sini? Gak tak Rahasia. Rahasia. Ya gone dhewe-dhewe ka oleh diberitahu. Alah, Rahasia. aku yo rahasia. Ora mungkin tak omong nih. Tekmu pirang lembar, Cil? Tekmu pirang lembar? Papat. Kowe piro? Rahasia. Rahasia. Papat. Pirang lembar kon. Wakmu pirang lembar? Aku sak lembar tok. Endi? Lah iki lho Mas, sak lembar rane apa-apane belas iki lho. Ora iso mbok delikno wi. Mbok delikne wi. Lupuk ning kono kabeh. Lupa kuwi mesti. Wong edan kowe, wong edan kowe. Ayo, waktu kosong mesti mbok delikno kuwi. Kowe ora ngajar kowe. Mbok sumpah lho. Alah ora iso. Tak buka murane apa-apane. Ojo. Ojo akal-akalan. Kon ngerti lek iki ku lek apa oleh akeh dilumpukno iku mbok singitno dhewe, mbok delikno dhewe. Awak ngelobuti lae. Dajal. Mbok sumpah li urane apa-apane kok iso sampean nuduh. Mbok delikno ya. Lho. Kurang apa urane apa-apane isine ora enek kurang-kurang. Lu kira rasane apa-apa? Lah iki lho. Lah yo tak kaya kok. Lah isine ndi? Sini ndi lek? Lu sing ngono isine sapa? Lah amplop iki gua apa? Lu amplop kuwi rung diseni kok. Loh. Maksudnya kita kan diseni. Terus mbok pek. Aku sangu. Oh. Timbang kok sampean dolali mbok tinggal mulih aku turu. Tangi turu aku malah kok mimpi buruk aku. Oh, MTM sampean. Apa? Matamu. Elak wong Jawa Timur ya ngono kuwi. Kok iso dikeki amplop kosong? Aja do geger, masalah duit kok. Duh, duit utama Bro. Iki nggo bakul. Bakul apa? Bakul apa? Bakul dodolan. Dodolan apa? Dodolan pokoke. Oh ya kene kene kono. Dajal nek rene tak tukune. Tiwas aku bahagia suwi ra petuk gutil tiba suwe-suwe rupane kok kotak iki. Halo. Nek iki lho percaya aku cah kantoran nek iki. Ya. Gowo ning dindi yo buku. Piye? Sehat. Alhamdulillah sudah pas. Wah, Ya tambah ampun. ayu lah, Mbak. Ya suwun ya tak suwe gak ketemu Cak. Seramu kok godhok kethek ini. Modelannya. Nah, kira iki tunggale to tibake. Gale. Tunggale kepiye? Sampean iki sing tak gadang-gadang nek iki aku mau gak percaya. Rene mau ngekei amplop kosong. Nek sampean wis didelok saka pawakan ning dindi nggo buku, sampean jelas wong kantoran. Beda. Lah aku beda. Bedane ning ndi? Aku iki dagangan apik-apik. Dia. Nah, iki lho aku mek percaya Mas. Dagangan apa? Jajan delok Cak. Wong sukses niki lho. Oh, daganganku. Apa? Oh. Sarni, oh Linda, oh api-api. Iki iso joget, iso nyanyi barang. Oh, gelem ta ora daganganku? Api-api lho iki lho. Sing Linda fotone kaya apa ndi? Wah, fotone iki orderan tok. Gelem ta ora? Sarni bokonge gede sisih. Iki lho iki tenan iki. Kowe gelem ta ora ya? Apa? Iki dagangan iki gelem ta ora? Kurang ajar. Sing mbok dol iki sing ndi? Iki iso goyang sembarang. Kowe gelem ra, Bel?
Tombel lho sing bosoki. Gelem ta ora? Aku aja celuk tombel, aku nak mau celuk tombel bayaranku balik lawas nek. Iya iya iya. Lah ngene iki kenale tombel kok iso. Kenale tombel kok. Paling gak kan bibit lali. Bibit awal mulai. Iki biyen awale karo awakmu. Nah, Aku pengen roh lak sepelan biyen kaya apa pengen roh aku. Aku pengen roh. Ngerti? jajal. IN ini Alah kok ditiru dhek ralah. Ralah. kaya awak dhewe kae lho. IN ini Ora lah badhe dituru. Larang kaya apa? bahasa Indonesiane iku apa? Ora lah. Lah iya. Ora delok. Sesuk tak omongane bosmu. Dagelan tak tokne bar magrib. Lho, Mas, ketoprak iki wire jam 09.00 kok bar Maksudnya, magrib wis dagelan. Bar magrib wis dagel, metu dagel. Lho gane wong ya. Gak ada orang. Sakmono kuwi. Ya wis. Bar magrib iku lagi masangi lampu ya, Jel. Tak kira langsung. Yo, sesuk gak main. Sampeyan sesuk gak main. Melo aku. Melu. Padha gak maine. Alah, telek. Masaku. Padha aku njaluk ku lho sing Apa? Ki lho dagang Iki kamu kok dagangan iki mau. Kon Lho mek gelem tuku tenan. Gelem. Dagangan kuwi lho. Ya tak kencengi 200. Tenan ta ora sarjana. Alah. Oh, alah mung dagelan kondang kaya mau 200 iki lho. Iki lho lek teko kancaku mbangi mau. Cil, kowe dagangan apa? Dagelan bayaran mung akeh. Jajal. Lho kok ngene kok mbok saiki kok mentolo temen ambi bolom koyo aku ngene iki. Ora ngono lak kei wong. Piye? Wong klambine regane iki Nah, Logo larang kabeh. ngono ki Ngene iki lho kain meterane timbangan. ngene iki mesakne. Tak iwangi sampean. Lah percil dagelan iki ditanggap larang kok mun nrimo nangoni 200. Le, dompet le. Dompete sapa? Kayak ngene iki. Dompete sapa? Dompete Pak Suyono. Lah. Iki padha ae kowe. Lah aku yo rasa apa. Tokno Kang. Tokno. Cil, Yo. iki ikhlas lho yo. Ikhlas. Kanggo tuku bensin kok. Iya. Ojo Ora. Wek. Mas, iki dikei Mas Percil. Nek kurang tak tambah ono. Alhamdulillah tenan lho ya. Kok tambah ono gitu. Keliru. Apa? Iki diweki Mas Percil. Lah iya. Nek kurang tak tambahane. Lho nek kuwi arep nambahi ya monggo. Monggo. Kundarani aku ki sombong. Iki setelamu biyen iki. Sam, Kata-katamu ngono. Lah iya aku kan wis pedhok mesakne to diweni Mas Percil mung 200, engko sampean tak tambah ono. Keliru. Apa? Sampeyan kan diweki Mas Percil 200. Engko nek kurang tak tambahane. Iya ya, monggo nek arep nambahi, aku ngerti nek kuwi pasanganmu dhisik. Kok sik ta? sik. kita ini sampai nyengit. Kene iki dagelan nekat. Lho, kok nekat piye? Loh, Sing penting makan. Yo. Lah iya kabeh aku biyen yo nekat ora sing nelpon. iki tenan Cil. Aku ngene iki digodhogno sarime semangkok ngono aku mangkat. Budal. Kok sukune mangkat kok. Budal. Tapi mau lho, Wek. mesakne. IN ini. Ojo ini. Iko ya kandhan. Ayo Dagangan dagangan iki sampean lho, Tone. Daganganku tak undangane Oke. Ya. Yo. Cepot. Cemek, sepote mek. Mek, cepot mek. Mek, cemek. Dagangan budalin dino iki. Yo. Asik. Wek, daganganmu ndi, Wek? Dil. Cepet. Pengen roh kemampuane kedadoyane ketoprak Indonesia. Yo. Ning ndi to wong loro mau? Del, Piye? Sabar sik perjalanane adoh. Kowe ngerti dalane ngene-ngene terang guri. munggah dun. Gadon wae. Munggah dun. Saya dulu Cil. Masa sik numpak bis Indonesia? Oke. Sepotone Mas Cemek. Yuk kita sambut artis-artis kita. Malam hari ini. Meme. Yo, Mas Meme. Meme. Oke,
loncat bajing loncat Ayo. Asik Pesonamu, Dek. alah alah Maju sana yo. rada maju dong lepas nerusan tetihanggan Iya. dang deng tuk hop enak hop bro Lulus. Aku enak. Teseh. isi oke Mamet Masih banyak Mek. ya, Cak. Oke Mek Bersama cewek lagi satu. Bersama Mbak Okana. Ayo, Dek. Okana hae loro tok iki ya Mek Oke. Mek loro tok iki Lo. Aku gak ngerti kae. Daganganku iki oke. ya aku pengen ro kabeh ya cok cok Mas. Ayo, Pak. Mas. Iki mau ke susu budal to. Ndapa nih? Pakaiane rung dadi ning penjahit terus dijupuk to iki mau. Iki rung dijahit kene ning mau. anu yo ngono busuk kuwi kabeh. Majetno Mas gelem manjahitne ya Mas Tak dondomi. Ayo, Pak. Satu lagi yo. yuk Seperti yang sedang. sepotin dong bersama Memek Ayo, say. Artisnya Kembang Joyo, say. Yo. iki cemek Mek wis entek Wis Loh, sik joke. akeh. Wis aku kira kowe. Joke. oke men Mek Kowe iki ku rombonganku konggone jalan Rena nduk sing wis metu rene aku ben ro sing ndi sing metu sing ndi Ayo, Mak, seperti lagi, Mak. Yo. So. Ayo, Mek. Adelida, si kembar jelita, say. wah masuk iki hei Rena cah hei Rena iki lho api api masuk iki Masuk, say. yo ngene iki lho alah hei urung mari alah Bali desa Bali. Cil, ijanone lho ya. wis entek Mek Oh, ijanone. masalah Ayo, Mak, lagi, Mak. dagangane oke men Ayo. layak bocah ra metu-metu kerawet Say. Jung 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 wah dagangane cemek api-api yo ngene iki lho karo kuwi dagangane dadi ra wis entek Mek Yang sudah Oh, iya, sini. Cek. Sini agak koyo ngene iki senen Sik. Iki Ono, genti Mbak. mbok-mbokane mamine. Masalah. mbambane Oh, iki sedalan lingkar aki. Sing paling ayu dhewe. Segudi ya. gede Wedi. buntelen kresek Alfamart Mek gedean kita ya oh iya Ayo cepet. Mbok-mbokane, Mek. Ayo. Iyo. walah Mek apa setruk mbok tokne jangkrik gak ya iso aduh ayo
patenono, mek. Biasane patenono, mek. Cil, nyapa to? Wong liyane ya awakmu mbok sambut dengan baik iki kok nyapa kok so awakmu kok kaya ora seneng iki lho. Totung, jak. Iki jodohmu. Anu, iki jolong sing apik iki. Piye? Mbok-mbokane jare jalukan bokonge seneng nggone ngarep. Lho ora ning ngono kancane mlakune penak kene sangklar ngene kok Mas. Ora kena diapa-apane kuwi. Delok to. Aku ki ya kepengin kaya Mbak Probo karo Mbak Niken Salindri kok ya. Lah kamu nikah silinder. Jajal sampean mlaku maneh jajal. Cil, Nyapa? iki ra kena iki. Enggak kena. Iki nek gak divulkanisir gak iso iki. Kok kira bed apa piye? Batik. Enggak kena iki wong iki klepe mati sisih wesan. Iki Ayo kene, maju. maju. Ayo maju kabeh. Kene. Tak atasane. Dalam. niki wau sing Mbak Siliti niki wau. Mbak Liti, mboten damel si. Oh Mbak Liti. Ayo maju ke depan. Ayo kompol. Siap. Gerak. Kompol. Dari sebelah sana. Kiri 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. Yo, siapa mau dia dapat? Yo. Masa mbok tawak-tawakne iki lho. Lah mau jarene dagangan. Mate suarane. Oh, suarane. Suaranya siapa yang mau dia dapat langsung saja bareng-bareng masih hadirnya bersama New Sahne Kancane. Paling gak yo Nyu Kembang Joyo. Tok tung tak nang leng. Wah, ganti alas. Kokok matamu itu mesti. Ayo tiba. Jare arep karaoke ning alas. Ora oleh ngawur. Ayo Kak. Tadi Coba mungkin ada permintaan. pamudutannya apa? Bro, Apa? iki piye iki? Aku manut awakmu iki. Iki piye? Jogete piye? Aku manut awakmu iki. Aku anut kowe, Cil. Kak. Lah iki daganganmu aku ya manut kowe. Lah aku iki dagang aku lho kowe tuku ta ora? Ya tuku. Lah iya. Wes. Piye nah? Dem, kowe sing ndi? Hah? Kowe sing ndi? Gak. Oh sik to. Terus Aku sepurane yo Kang iki wong lawas kabeh. Loh, ya kudune milihno. Iki wis karo aku wis ngene kabeh. Ngono apa? Piye, Bil? Apa iku? Maksudnya bersaudara kabeh. Ora mate Sebabnya suarane apa? Itu apa? Sendem. Kancane bojoku kabeh. Iki mosok kancane Sinta. Aja mbok cethakno to Kang. Iku nebutan lho. Jarine awakmu dhisik karo Hohe. Tau apa? Ora asline iki kemone Dek pacare Dek. Iki dhisik. Loh, iki asline Dek. Ngerti lagi cinta kanggo ora bahaya iki. Iya no. Iya iki. Alah, raine mengkeret. Kamu nang ngerti. Cici Tata ke. Sing ndi Cici Tata? Sing dinah. Takon lho, iya dah langsung sarang tawon. Sarang tawon. Berarti lak nyanyi iso kabeh to Lah berarti. bojone Slendro to? Lho, jelas. Iki biyen siji-siji tak ajari kabeh. Oh, berarti kowe sing ngajari nyanyi. Dalam. Yang mana? Sing ndi? Kuwi to. Oh, kuwi bakul LTK kuwi lho Mas aku lho. Masa ta? Lah joget aku pengen lho ya. Nyanyi lagu apa sing pertama biasanya aku manut. Jogetnya pengen roh aku. Kula ketemu aku tak nyawer. Ya bobokane to ya. Mbak, Ndi mau? ndi sing klepe medhot mau ndi? Sen bokonge ning ngarep ndi? Ayo, Mbak. Iki sapira iki? 0 lu 4 mo 6 tu 8 9 10 11 12 13. Nek sampe jogetane apik, Cak Percil wis nyediani wong sitok 500.000. Lah. Oh. Ayo. 13 ya. 0 lu. Piye kan? Sing ngomong sapa? Sampeyan iki tak angkat jeneng. Angkat iki kecantol dhuwur Mas aku. Maksudnya sik rencana kok ya, sik rencana. Sana. Yo, lagu apa Mbak Yu? Yang lagu pertama aku pengen tahu Mbak Yu. Heeh, iki lagune paling angel Mas Precel. Kok saged? Heeh, mergane iki nek ora iki gak iso. Begitu. Heeh, suwunane iki mau jumbuhke. Oh, ngoten. Jambu alas. Eta wengi, Omongan aja, omongan. Kowe iki wis klepe mati sitok. Lagu angel iso jambu alas. Seneng lah aku ngene iki kandhane ngene iki lho. Nek ora ana Mas Precel ora tekan kene. Lho ora ning ngono Mas iki lagune sing liar kok iso jambu alas sih. Angel kondi lagune iki lho. Lah iki suarane Pak Suyono kok ya. Oh, iya. Lho. Cil. Ayo kandhane kok Kuwi nek kisrune pasang ning sebelah kene. Ya, dipotone kono. Ya, Cok. Jambu alas, Cok. Didadekne, Cok.
Mek. Mek. Wo tak antem sandal kok kene tak. Yo sabar to, iki sik pemanasan. Mek ya. Temek ya. Hei. Yo. Asik. Ya kene iki lho karepku. Nanggap kene iki 3 dino ya api. Oslo. Kan mecuwe bojo. Ya kandhane angel to. Oh angel to kandhane. Ya aku ora roh. Sing nyanyi sapa ora roh aku. Kandhane kae. Sing nyanyi kuwi Tombel. Oh iya bel. Bel, nyanyi bel. Tos lae lho ya. Ya toslah. Aku pokoknya aku duwetin tos lah lho ya. Iya. 15. Jebule apik ya. Perkara jam 12 ya bingung kok sing nyanyi sapa lho. Ya bingung. Aku nyawang cacah. Ketlah lho. Ayo, pokoknya naga wong lawas ini gak ngatasi. Duweti yo ngene iki lho, ning buri kelir iki. Ya karo dodok ngene iki. Kowe kok jeling ya. Eleng nawo ya. Ya zaman swidak 5 kae lho. Mesti tus. Mas Dik, Tapi api jogetnya iso kompak ya. sepuh enak ngono piye ta? Ya aku lek liwat kene lek joget rodok mepet ya, Nduk ya. Elek kok nek mepet kok nek diamuk mbok wedok. Ora los ndur Elos. Iki jarene lek ngene iki jare 3 Oh, dino. nantang iki turutono. Oke, nantang turun ayo dah. ngerti. Turutono Kebiasaan dah, ayo dah. ledek kembang Jaya awakmu. Iya iki tak terus. Turutono bareng nganti amoh pokoknya. Gentenan. Hei, gundul. Wasit Bahren, gentenan. Kowe sing kono. Oke. Kowe sing kono. Yuk, masih dengan sandiwara ketoprak kembang hijau yang pada malam Ijo, hari Joyo. Kembang Jaya kembang ijo. kembang Joyo, Ding. Joyo, Ding. Masih bersama cantiknya kembang Joyo. Oke. Lagu selanjutnya adalah Permintaan tadi ada kesekso kangen. Kesikso Kangen. Niki nyuwun pokoke banyangi lah. Bulu Oke, pedot iso, kesekso kangen aja iso. Monggo terserah. Manut. Bulu pedot ya apa? apa, Banyuwangi mawon. Apa? Apa? Bisi ono aku. Apa? Bisi ono. Iki ngomong ya Mas Ya, kandhane iya. wae. Bisi ono aku aman. Rada budek sing rada banter ae. Lah ya sing dituju iki sing iku nglempar karo nandi mong Evi. Oh, lempar-lemparan. Pepi ndi, Pak. Pepi? Bulu pedot wi. Ora Gini. Ayo Enak aku karo aku wis. Apa aku sing nyanyi kene wis? Aku nyanyi karo iki. Nah. Oke, sama sing joget. Ah. Oke deh. Nadane. Ya. Mas. Bel. Wis bel. Bel. Sesuk ning nganti tekan Jawa Timur aku diteluk bel terus ini lho. Yo, bareng-bareng masih bersama Ketoprak Kembang Joyo. Ketopraknya Kembang. Indonesia. Pimpinan Ibu Tino dengan nomor telepon 000 Kuwi enekmu kosong-kosong tok. Mek. Nadane mek. Kuwi mak iki jare sapa? Kae kancaku jenenge Cemek. Cemek jare Cemek. cemek kok iso. Ayo, Mek. Yo. Oke. Aring-aring biakar gedang campur sawi sampai kering mulie ison mikiri sak jorong dipangan codot timbyang worong piangur kulo nison pedot ditoto sing enak jogete sing enak aja nganti ayo kompol ayo Mek Asik soy. aksesoris Maris. asik bersama aksesoris Oslo ya ini loh api ini dua Tuhan diarani pasir waktu kambyang Dikir diko omong ora Asu
bokong semok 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 bokong semok rambut digelung gelung gelung digelung mereng bokong semok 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 bokong semok rambut disanggul sanggul sanggul nganggo cocok sapa piye aring-aring dakar gedang campur sawi sampai kering mulia ison mikiri gedang rojo sak dundun dipangan codok yo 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 ja ja sia Ayo, iki mau kan wis anu kabeh. Wis. Aku wis. Mbak Aku Prabu wis. wis. aku wis Sampean wis. Sing urung sapa awake kancane awake? pentol korek lho Ayo. Iki kan awakmu wis klop to karo Toprak Bang Joyo. Iki mau ngomongi Bu Tino, awakmu sesuk mulai saiki apa sesuk iki melu kene. Iya. Ya ampun aku. Nek Bakti Kuncoro enek Mbak Bliwuk. Iki awakmu ning kene Bang Joyo. ya karo pesek lah kowe ning kene ngangkat son Kene Ndang nembang aku wis nembang. ini kowe nembang Nembang kowe apa nembang sampean? oh ya permintaane. ya permintaan banyak loh para penonton Apa? napa Aku- tuan rumah Pak Suyono Apa? ngersakaken tembang napa Pak Suyono? Oh Mbak Tun DPR Mbak Tun DPR nyuwun tambal ban. oh ya oke oke Bisa bisa bisa. bisa Oke siap-siap. Jaluk tempel ban iso bane kena opo tambal bane jaluk tubles apa biasa, Mbak? biasa Siti Angin tempel biasa. Yuk. ya Masih bareng-bareng penyanyi barunya Kembang Joyo. Ada Mbak Proborini ya. aku tak ning mburi aku Jari Nggak- direkrut nggak kuat gitu. aku ning ngarep suwi kolesterolku mudhun Sinten sing juga Kembang? Ada yuk. Aja aku terus deh. Ya, Mbak Memes Jamah me esok-esok rezekine tambah lumpur oe tambah lumpur oe tambah mlumpur Kembang Joyo. pintere nduk sapa iki jenenge Saidah Waromah Mawadah. jenenge iso Saidah waromah iki Leh Mas, leh. leh Saidah dalam Saidah sini sama aku ini dalam AA iya gini Wih, F dalam AA. Ya iki lho, pasangan sing romantis. Lah ngene iki lho. bro Mbak, F bro leh. F ini nyanyi karo aku Sing wedok Saidah, sing lanang Saiton. Saiton dasmu iki aku tak duet Duet. Duet. wong ayu tresna mungkin narya tamba susah jroning badanku Mek, penyeten Mek. mek biantem kok ngene lho mek F minor Mek. lagune ku ya mek ya lagune sembarang kowe sak nadamu Mas sak nadamu ya siang Pak oke mek lagune ku mek jalukane Pak sapa mau jeneng lali ya Duk, karo aku Cahyu. Ayo. Ya wes, samono, sembarang. Loh, lah kok Jogja istimewa ta piye? Duduk. Duduk. Jalikane Bapak Oscar Don. Ayo. Alejani janji supaya putih supaya pati saya Wong ayu tresna mungkin kaya tembok
nuwun Mbak Yu tak serahkan lagi. Mak, Mak. Oke, untuk para hadirin sekalian, jangan lupa Sandiwara Ketoprak Kembang Joyo besok main di mana Mbak? Besok Mbak? Oh besok, mohon maaf besok libur. Tapi jangan khawatir, nanti tanggal 25 Kembang Joyo libur. Masih libur juga, dan juga tanggal 3. Kok peredo itu? Bar sesuk Mas. Bar sesuk. Oh bar sesuk Di Karangbale. Karangbale. Kecamatan Bantalan, Kabupaten Gulingan, Pindi. Provinsi Kamaran. Libur. Oke. Masih libur saudara-saudara. Ini biar diteruskan anak-anak, kita Ya. masuk ke Jakarta. Ya. Wes, los. Emak. Kata lepat nyun pangapunten dumateng sedaya kemawon kunjungan keluarga. Kripik gedang godhong telo sithik edang water roto dali percerdas. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Langsung bareng-bareng. Foto-foto. Ayo. Lagu-lagune Mek. Ayo, yuk. Minum, Mek. Oke, Kembang Joyo malam hari ini masih dengan suasana foto bersama. Oke, bareng-bareng masih bersama Adik Kembang Joyo. Dumateng Ibu Tino untuk merapat. Ibu Tino mana ya? Ibu Tino ya. Orangnya sudah tidur. Ganti Mas.